Mus dumugi wayang ning mangsa apa bawang kodrat saking pamasing Gusti Namung ingkang tresna lasarase ames putri ilo jaring para dina ingkang ganti pundi-pundi tulodo go remembe mugi temanten tasah kembar kekarapane kembar gegayuane lan kembar apa-apane lan mugi temanten tasah manggih kasantosan boten gampil kasempyok ing aradan cilih panggembane kembar mayang Masta Kalpataru Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Purna katindakaken silih panggembare kembar mayang. Ing saling dipun kembar mayang saking kakung kasumondoaken wonten ing sasana pinajang kembar mayang saking putri kamangsulaken wonten ing magi catur utawi wonten sak nginggiling tarata kagung. Saya caket temanten ganyo lumaksana. Temanten sami apagut tinggal tempo ing paningal catur netra padha sakala wonten daya pangariba ingkang hambabar karsa. Dadya sarana pambunganing rasa ginaib ingkang tumanem ing sanubari. Gya kumlawi astane temanten putri sariyambalang gantal mring jajaning temanten kakung sinebatan gondang kasih. Datan sarana temanten kakung imbang-imbalang gantal sinebatan gondang tutur. Menapa ta wujud meh werdining gantal lenggih suruh kang kelinting alit tinang sulan benang lawe. Sarta kapilih suruh kang matemurose suruh kalamun dinulus seji lumah lamar kurepe ginigit tunggal rasane senajan sawiji priya sawiji wanita wis manunggal pinesti bakal dadi jartu kramane suruh kalamun dinulus seji lumah lamar kurepe ginigit tunggal rasane senajan sawiji priya sawiji wanita wis manunggal pinesti bakal dadi jartu kramane. Benang lawe ari petak mengku dasar katresnan suci ingkang hangrembaka sampun katindaken nampak tigan kali pecah ing kanangan tiga kapiste kalawani rekta miyang seta awani rekta mujudaken pakartinipun biyung ari seta mujudaken pakartinipun bapa mugi temanten enggal pinangan pratikma ingkang saged bangkit tata jalmi utawi momongan waying pakarti nenggih putra-putri ingkang soleh lan solikah ingkang manfaat barokah pidine wadnya adal akhirah. Daya-daya temanten putri tumungkul kon jemberti wamiji samparanipun ingkang garwa mengku werdi lan pralampita hangi cali sareng sesuker. Tulus mulya manggih rareja katon kampul-kampul kumambang salebeting tirta ingkang sinebatan sekar triwarna nenggih mawar mlathi tuwin kantil. Menawi nawaring tembung manis kedah lumantar kedaling lati dadya karya tama ingkang tansah hanggul kumantil-mantil padoning netra tumaning tungtunge ati sampun katindakaken junjung derajat kene-kene diajeng jejer sumanding kalaman pun kakang junjung derajat muja tekan pemput bilih derajating manungsa jalu kalawan pawestri tanpa beda. Kene-kene diajeng jejer sumanding kalaman pun kakang mugi-mugi serat mojo temanen sarimbit saged mangun beberan kanthi rahayu ingkang tinuju bagya mulya ingkang sinedya Basuki ingkang kaesti lan mugi tansah gagah ingkang sarwa jinangkah lenggih keluarga ingkang sakinah linambaran mawaddah warahmah kebak ing barokah
Mbak Wanda teng kiwane mawon. Temanten sampun sanding kekanten asta bakuh kukuh bawasantan ginggang sarambut pinara sayuta dasar tir padha irenge sir padha senenge. Daya Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu arsa maringi unjukan tirta wening ingkang kapundhut saking sendang kamulyan. Mugi temanten wening ciptara kusa karsa miwah budi karyane ugi wening penggalihe saengga samubarang lan pakarti saged linampan kanthi weninging penggalih meneping kalbu kang tinemu amung hayu hayem lan hangayoni. Celes seger sumyah sumarambah marang mongsak dotrah. Tirta wening ugi kapundhut saking sendang derajat mugi temanten pikantuk derajat ingkang luhur ingkang tansah binaklekahan dening Gusti Kang Maha Kawasa. Trepindha curiga manjing warangka dawuhing temanten kalis ing rubeda caket ing bagya mulya. Temanten sarimbit sigra kaboyong lampahi saking sasana panggih dening Rama dalasanipun. Parinangkul kinempit-kempit siningepan sindur ingkang awarning rekta miyang seta. Parinangkul kinempit-kempit siningepan sindur ingkang awarning rekta miyang seta perlambang gesanging temanten kekalih tansah tinuntun ing rehing kautamen. Mugi den nular salelumban samudraning beberan agung saketa nengenaken pangati-ati pepayung budi rahayu linambaran tepo tresna pamawula apa dene rasa tepo sire kadurakan tresna mamrih kerukunan pamawula ngerti ing wajib rasa sembada indra tan mingkuh saliring kewuh pindha adeking gunung waja. Tindaira sirat mojo temanten sarimbit dalah Rama tuwin ibu tumuju mring sasana pinajang nampak tilas piwucaling sarjana sujaning budi ingkang sampun cinandhi ing ngawiyat jinempana ing maruta nenggih Ki Hajar Dewantara ing ngarsa asung tuladha ing madya mangunung karsa tutpuri handayani. Para pangombyong monggo pinarak lenggah nggih. Mugi-mugi serat mojo temanten sarimbit saketa mangun bebrayan ingkang tansah binerkahan dening Gusti Kang Maha Kawasa. Pinaringan putra putri ingkang saleh lan salihah kang manfaat barokah fidine wadine hadal akhirah. Laju nyang sasana rinengga lulus rahayu widodha ngantos salaminya prateng jan kang tinuju
ya kapratitesaken dening Ibu Juru Pacara nenggih Juru